sang kaprangu dinangka kinempit kempit to sang retnaning bawana ya kitukang walang ati ya kitukang sing yat ya kitukang kudu garing Bima Suci apa Kagintrada Kawah Tandra dimuka angmundhut si Bregedaba sapa sing cumemplung ana jroning Kawah Tandra dimuka mesti temekaning pati rasamu piye ora apa-apa lho ora apa-apa piye nek apa menungso wedi mati gelem urip kudu gelem mati mati kuwi wajib ayo arep apa lho teksak kuwi mung nanting kalawan kekarepaning atimu dadi kowe ya gelem cumemplung ana jroning Kawah Tandra dimuka semingke tak cemplungane penggalih Sang Bima Suci mapan iku ingkang den karsakake iku ingkang den upadi nadyan Kawah Tandra dimuka angmundhut si Bregedaba panase mawan tuantu sigra den cemplungi kelawan Sang Bima Suci Kabarta riwutnya Bima Suci manjing dening Kawah Tandra dimuka kacarita pengamu ing yaksa kekalih Badra yaksa lan Kandi yaksa ngobrak-abrik kayangan Suralaya ngrebaken witing jambu dipun nirmala pelem pertangga jiwa geger kayangan Yai Kandi Yaksa apa Kakang Badra Yaksa nah ngono ki jenenge cocok karo wujute ya sok-sok kelingan asline ora kena ayo saiki karepmu piye gegering kayangan Suralaya aku manut sing mbok karepake ngene wae aja nganti nglarani para dewa dosa apike kepiye gawe cilaka wae cilaka kepiye wis jambu dipun nirmala pelem pertangga jiwa iki dirusak dirubuhake anggere pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala ki ora eneng dewa mangan apa wong ngono ya iya men kaliren badhe ngintir-intir ya pancen wis dirusak yen pancen ngono kelingan meneh yo lali
Enjong Pak Papong. Mah. Tak pikir-pikir Pandhawa iki ya malati. Lah. Kok nyatane Pandhawa ya gedhe labur-labete ning kayangan Suralaya. Lah kawang jagat Girinata. Kowe ya ngersake Bima Suci kok nyemplung ning Kawah Candra Dumuka bareng ana ning gara-gara. Buta loro gedhe-gedhe malah iki ngrubake wit jambu diponirmala pelem pertangga jiwa. Lah nek ora woh dewar mangan apa iki? Wah, kedrawasan iki. Kulon ketiwasan wonten menapa Kakang salebetipun rikala semanten kula Kawatawati Bima Suci cemplung wonten Kawah Candra Dumuka kula wangsul dumadakan wonten raseksa kekalih keng Sara Hamuk damel risak boten pantun kayan para dewa boten merangi kayan para dewa nanging witing jambu diponirmala pelem pertangga dipun rebahaken dipun sasik boten kanten-kantenan ketiwasan lho Pukulun waduh kados pundi Kakang para putra-putra para Jawata alah para dewa-dewa niku pun kula kinten nggih boten badhe ngrampungi damel ampun yaketen boten ate sing melek Kula cemaca dawuh pangandikanipun Wang Pramesri Guru menawi tetila mekaten Kakang jengandika kula aturi nimbali wangsul pun Bima Suci lho lak caranipun Kakang nggih kula aturi nyemplung wonten trenging Kawah Candra Dumuka ora daya kono pripun niku jenenge gaman makan tuan kawanu gaweane dewa kok dewane kok nyemplung wah terus pundi Adi Guru sampun Kakang sak menika ngaten jengandika Kakang kula aturi cemplung wonten ing kawah lho nggih kula nyemplung Kawah Candra Dumuka purun upaminipun nimbali wangsul Bima Suci inggih upaminipun Bima Suci menika mangke gadahi panyuwun penyuwunipun Bima Suci menapa kemawon dipun leksanani Kakang oh nggih kula ngestaken dawuh paduka Pukulun bidah Adi Guru aku luput Bapa Pandhu sepira luputku sing gedhe pangapuramu Bapa Pandhu nalika sugenge Bapa Pandhu sugenge Bumadrip aku durung bisa bekti karo Bapa Pandhu kaselak Bapa Pandhu
kapundhut marang kayangan pinanjut dening dewa Pandu mulane aku sumusul karo Bapa Pandu cememplung jroning kawah Candra Dimuka ideping tekadku panebusing dosa kaluputanku Bapa Pandu aku madrim wong lahir mangaco mono sidang karing dawana langgeng anakku nggih anakku Perkudara sira ora luput ya nggih sira ora luput ya nggih sira ora luput Perkudara ingkang Prabu Pandu manjing jroning pasiksan kawah Candra Dimuka iki kala semana amungsa padheng ingkang kurika aku iki ngerbini kelawan kadang usi kembar aku kepengin numpak lembu andini titihane Mang Jagat Girinata dan keparengake nanging kanthi prajanjen besok kalamun tenekake janji aku kelawan Kang Rama manting pun bapa dalasan ibumu wis nrimo marang keparenging Bathara kudu mengkene lelakone Kang Rama dalasan ibumu tak sandangi jeneng sira aja melu-melu wis kowe baliya isih akeh sing kudu mbok tindakake kembang aku lawan Bapa Pandu kelawan aku madrim mula lelakno aku tetep manjing ana kene aja kaya mengkono yo nggih ora prayoga kedadehane pragejo Pak Pak Pengwaru doyang kami cekater kali codhe sapa sing gawe Bima Suci Kaki Jendul Tradapa nah sejatine dina iki jeneng sira dinadar kelawan dewa tekse kudu nampa pacoban sebab sira iku mau duweni gegayuhan kang luhur nyatane sira cememplung ana kawah Candra Dimuka isih asuki ayu tanpa pambengan teksih kuat. Mula dene iki sira diparingi pangapura. Kowe kudu bali menyang kayangan Suralaya gek bali marang negara Ngamarta. Kemang aku ora bali aku kerasan ning kene. Lho, ora kena gek. Kowe kudu bali ora. Iki kayangan geger karepmu ora karepmu kuwi dudu perkaraku yen pancen dewa kuwi iso ngrampungi perkarane dhewe keneng apa kayangan dadak dikei dewa wis nggih Perkudara kuwi baliya estokno dawuh pangandikane Sang Hyang Bathara Narada dewa karo manungsa ora ning bedane nyatane dewa ya gelem mencela-mencele nah, lan cilaka iki. Wong sing migati dina iki Bima Suci kowe baliya. Aku gelem bali nanging aku duweni penjaluk. Yen kowe iso nuruti penjalukku, aku gelem bali. Kowe nyuwun apa? Aku gelem bali menyang kayangan Suralaya gek bali menyang negara Ngamarta. Ning aku njaluk suwargane Bapa Pandu dalasan Prabu Madrim. Kowe iso apa ora? Sing tateni ya tembungmu kuwi Bima Suci. Sejatine pancen wis winanci. Ya kuwi Kang Rama Prabu Pandu dalasan ibumu Madrim kudu munggah marang loka baka marang swarga loka. Jalaran nadyan to Kang Rama kuwi maparana jroning kawah Candra Dimuka iki isih iso nindakake dharma. Darmane wong atwamu rikala semana diwujudake. Ya kuwi dadar kelawan anakmu si Tetuka. Yoga mapan ana ing kene kanthi Tetuka bisa ngrampungake jejibane jiwa kasatriyan. Ana satrumurka patih sekupu dalasan Kala Pracana. Lah,
yogane dina iki ibarate wong nandur sing nduk ya tetep Kang Rama Prabu Pandhu nadyan disranani Cira Bima Suci ya kuwi dinadar dening Dewa Jalaran kowe iku ya anak Pandhu. Aja kleru penampa ya mungkin yen to dewa kejeb babar pisan ora. Ya turuti penjaluk. Ya aja semelek. Dina iki wong atmamu Prabu Pandhu Dalasaji Madrim wis tumeka kala mangsane. Munggah marang swarga Tundha Sanga. Kedhep tesmak pandurune Sang Bima Suci. Bupyandulu wujuding cahya sumunar padang jinggrang. Sumunar anyunari kelawan Sang Prabu Pandhu Dewanata mewah ingkang garwa Dewi Madrim minggah mring loka Baka Suka jroning kalih Sang Bima Suci tumunten mangsa mring Kahyangan Suralaya. Arjuna iki kawula nuwun inggih kukulun. Apa karepmu? Kula badhe sumusul Kang Mas Bima Suci. Lho iki Bima Suci sing utuh. Ora gethek, ora ciri. Malah ingkang Raka Si Werkudara bisa nyuwargakake Kang Ramamu Prabu Pandhu Darsani Bumi Madrim saka pasiksan. Luwar saka jroning Kawah Candra dimuka munggah marang Loka Baka. Makaten kukulun. Ya, nah, kayane buta loro kae. Sampurnakno. Iki kewajibanmu Arjuna. Wah, jenenge wong bagus iki ning Kahyangan mriki katrem. Mriki seneng atine. Wah, iki jenenge Senopati ning paprangan. Kuburan celaan ambune wangi. Wah. Ketok gleling. Keparat
Kowe sapa? Aku Kalabadra Yaksa, Kandhi Yaksa. Aja wis maju ayo. Dewa-dewa kon maju mrene. Ora nak tinggal loncat ganggang colong playu. Moro diage ayo mungsuha karo aku. Wah, lak gigit jemu pedhot gulumu kowe. Piye Janaka? Ketiwasan Koko Prabu. Ketiwasan piye? Kula kewirangan tanding kaliyan Raseksa. Dengareng kowe karo buta kok kalah. Saestu Koko Prabu. Kula isin tanding kaliyan Yaksa menika. Isin piye? Buta tandangipun memirang jagat. Ora gelem nyokot, ora gelem nyawur. Buta perang kok jiwit. Jiwit? Inggih. Buta perang kok ngesun raimu. Ngawur ora. Ning ngono tenan. Saestu Koko Prabu. Baliya meneh. Mboten Koko Prabu, kula isin. Tak kandhani ya. Lho, ngerti ora? Menapa inggih? Iya. Lho. Ya toh? Menapa ya apa aku arep ngapusi? Ngerti lho. Bulane. Kowe iki ngopo ngono? Kula ngerti. Ngerti ya ngerti. Cengengesan ora. Layak Janaka seneng-seneng aku. Apa terus? Ais, ora kena. Iki 17 ke atas. Iki dudu bagehamu. Truk karo rombongan bojo ngono ta, Truk. Aku ki omong ngono lho. Ais ora tak kandhan. Wis, Truk. Aku mau entuk saweran 100. Nyopek. Ning aku kandhanono apa mau? Ngendikane Prabu Kresna. Iki sing ngekeki kuwi lho aku ra njaluk. Wis to kelas aku. Ning aku omong ngono. Oh ya. Terimoke. Coba ngomong. Oh, udah. Kita. Piye? Lho. Apa? Kuwi apa iki? Kuwi krungu ora? Piye tau? Lho, krungu ora? Ya wis, krungu. Krungumu piye? Lho. Ya mung kuwi. Wedhus 100 kok dijoli lho. Nek perlu kae dukunmu kon rene kon tanding karo aku. Ratu Ireng Tunteng kae. Tak patenane
Meskaraku nggewang seta ngayu karpu kang mawa ujwala. Junelaga bangun nurut tuwa ngayu baya merak baya ing tentak remuka dadi sira yayi. Ning wong kuning nemu giring. Sapa rambatam kejaba mungkun kakang wong ayu. Ah, ki apa to? Ya. Wah. Perang kok ngawur, mbok dideleng aku ki sapa? Aku ki sapa ngono? Perang tek ngerayu. Ya kepopo aku. Suwawi tak emban, suwawi tak pono. Ah, sebegadet. Nyono jebul kuwi ibune kula wangsa Klara. Pangeran, Kanjeng Pangeran Boyo kuwi iki mesakake karo kula warga yen jengkar ki Boyo paring dawuh. Nadyan to pirang dina pirang candra kuwi iki diparingi ngerti. Dadi ora kedarang-darang lelakonku. Mbok iki saestu to Pangeran panjenengan kok paring dawuh. Lah tobat, jengkar kok ora eling karo kula warga. Kanjeng Pangeran, Kanjeng Pangeran. Nek tindak ki aku iki dikandhani ngono Pangeran, tok goleki karo kowe tekan ngendi-endi. Sare wangi ngenger Cina. Cakem ora. Wah, Jan. Kuwi lho, Truk. Petingane para putri ngono kuwi. Ayo Ibina aja ngantek suwe ngadep ana ngersaning para pepunden. Senguni, aduh ngger ketiwasan. Kula wastane menawi Bima Suci pun timbali wonten kayangan nampi paukuman. Jebul malah nampi kanugrahan. Atau sak banjure. Nah iki. Monggo niki Begawan Durna kempa kanjan para Pandhawa. Lah pripun iki? Banjur karepmu piye? Iki padha mawon awake dhewe niki kelangan kebu tombok gudel imbuh kandang. Tegese piye? Lah mening ngantos Begawan Durna kempa kalian para Pandhawa, para Pandhawa saya pinter, saya ngrembaka. Ngelmune saya disok kabeh. Dipun suwul wangsul Begawan Durna.